Kembang jagung omah kampung pinggir durung piye nek ngono. Heeh, lah saiki kembang jagung. Bar gampang dingel-ngel. Ah bogong wis ora garapan iki jenenge garap, ngono. Mula aku iki sinau srawung. Piye to? Walah, nek srawung nek kaya aku ki arep kepiye to? Aku wis ketinggalan jaman, ngono. Lah aku ki sak mung ngrungokke karo ya mung saran-saran karo Maido karo Nyatut. Rupamu kaya ember. Ya. Engko Mas dilajengke napa programe Mas? Monggo. Napa Pak Beno niki wau? Hah? Oh janger. Wah. Iki janger ya iso. Sing ngomong sapa? Oh. Ora iso nek bengok. Aku ki mengarep menikmati ngono. Oh, lah nek ngono ora apa-apa. Ah iya. Janger ya. Monggo. Gayam Bali iki. Ya, monggo.
Hebat tenan iki terus. Iya. Garapan kaya ngene iki tenan. Latihane ora tenanan ngono wae lah. Sengara dadine. Iya Kang Gareng. Mula latihan kuwi penting. Ngono ya iya. Biyen, zaman biyen lho. Zaman anyar-anyare aku ki ngambah nang Jakarta zaman Banjaran Bima Grosik. Nata iringane ya Mas Bono kuwi. Sing terakhir aku ning Taman Mini kene. Rikala semono lakone ki Rama Tambak ki latihan iki 3 dina. Gamelane 2 prangkatan slidro pelok. Penabuhe pira? Penabuhe wong 60. Wis. Sindene pira? Sindene 15 jaman semono. Padha ngono ya, heeh, ning Museum Kaprajuritan. Hebat wae tenan. Iku latihan bathuk ngantek cumeleng. Gawe naskah wis, gawe ngoyo-yo, laporke nyang Sinawangi. Urung kebeneran, balekke meneh. Gawe meneh. Pasrahke meneh. Kon ngowahi meneh, ngantek ping 3 lho gawe naskah. Lho, seksine Mas Bono eneng. Aku jane semeh mutung, mergane wis aduh ya kesel tenan Kang Gareng. Ning hasilé ra ya apik. Oh, ya apik tenan. Karyane Mas Bono, karyaku nalika Rama Tambal ketok tenan. Ya ning kene ya yang didonggon ngono wae. Ning Museum Kaprajuritan Kala Semono. Oh iya. Tutuke meneh. Heeh. Engko Mas. Kira-kira napa sing ajeng digarap? Ning aja dawa-dawa Mas. Tambahi siji men kira-kira sing lagu daerah ngono napa Mas? Apa lagu-lagu sing napa? Lagu sing rasane rasa nasionalis, rasa nasional. Oke. Nah, ngono ki setujuan. Heeh. Mergo lakonku dawa tenan. Ayo ora apa-apa. Awake dhewe wis saguh apapun yang terjadi terus ya. Tujune alhamdulillah awakku sehat Kang Gareng. Umurku ki tenan wis 73 aku jek kuat ngene iki alhamdulillah tenan. Iki pujine anak-anakku berkah pengestune para sesepuh penggemar wayang ing kutha Jakarta. Sedayanipun kula aturi menapa nggih kula aturi lelagon menika kenging kagem pengemut-emut salam kangen saking Petrukipun Karangpadan. Monggo Mas, garap sareng-sareng Mas. Bisa ngambang
merdeka. Hah? Merdeka kupingmu bosok. Oh, tak kira nek mereka. Oh, ora. Wah, dan. Apik tenan ya terus iki mau ya. Salah sawijining garapan Kang Gareng. Nah, lagu nasional sing iso mlebu nggon gamelan. Nah, iki gumantung ana sing garap. Patokane ya. Anggere ngerti laras ya wis. Kira janer aku dune nang musik. Mi pa mi do si sol pa mi do mi pa sol. Ciro ci nemo luro ci. Iki nemu ciro lu. Anggere apal kuwi gampang. Ora metu gubuk kasmara. Modaro. Ya wis. Ya terus wis. Rampung mriki ya Mas. Iki pokoke apa ya wis go nyelani gono-gono. Heeh wis. Ya iso udut sithik-sithik. Ya. Jane ya ora pareng. Aku ya matur karo Mas Diko, Mas, mboten entuk ngrokok modiar kula mengke ngetan kula ora mlaku belas aku. Ya, Pak, mantap enggak apa-apa. Matur nuwun, matur nuwun. Ngono nemen matur nuwun ta. Ya, wis ayo saiki suwanyang paprangane ana jeneng swasana mbebayani lho, Rek. Datangane kalangan agar pandamuntar